Cerita cekak ayam panggang satu hati. Kaserat dening Eko Wahyudi Merapi. Wilujeng midang ngetaken matur nuwun. Jalan Pemuda Kebumen. Kena dipesthekake saben wengi dadi punjering kuliner. Senadyan asline pamerintah Kebumen wis netepake ana rong panggonan kang dadi pusat jajan. Yaiku ing wetan alun-alun lan ing komplek pasar Tumenggungan. Gini yo, kang seneng berburu kuliner akeh kang nguber ing sadawane Jalan Pemuda. Mbok menawa mergo akeh pilihane, rasane luwih nyameleng, regane bisa luwih miring, pelayane luwih sumanak, lan maneka alasan liyane kang bisa kanggo pawadan. Pun biasa mriki kok mas. Ajeng pindah sanese kok dereng mercayani. Niki bener-bener satu hati antawisipun sing sedeyan kalih sing tumbas. Arifin alok marang wong kang ngadeg ing sandingi. Eseming gleges nandhakake menawa wong kang ditakoni aweh katerangan ora ngapusi. Niate Arifin njajal icip-icip dadi tambah mantep. Sadurunge iki mung rungon-rungonen wae. Saben ngrembug bab kuliner ing kantor, kok padha rasan enake ayam goreng kampung kang mapan ing Jalan Pemuda iki. Mligine tumrap wong neko anyaran kaya Arifin, ya lumrah yen durung wanuh. Apa panggonan pusat jajan kono ora kaya ngono? Ya ora. Kanyatan, nitik parkiran sepeda motore ora nate let. Parkiran mobil ya aja kebak. Kena dikandhakake menawa ing Jalan Pemuda iku papan kaping telu. Utawa malah bisa diwalik urutane timbang panggonan kang dadi pilihane pemerintah. Bab iku ora perlu digawe usrek. Cetane nut jaman kelakone. Pancen ing ngendi papan bab kuliner mesti rame. Apa maneh yen nembe bukaan anyar. Menu anyar luweh-luweh yen tawane rega luweh murah mesti dadi kawigaten gedhe. Kaya warung ayam panggang satu hati kang buka saben setengah lima sore iki salah sijine. Senadyan wis sawetara suwe madheke, nanging kang padha andhok ajek rame. Ora kaya warung-warung anyaran umume bisa ngadeg, nanging ora jejeg. Tegese bisa tahan setahun wae wis ampuh. Racake wong madheg bakulan akeh-akehe mung tiru-tiru sing wis payu. Banjur njejeri kepengin melu payu. Bareng lakoni rekasane, beda kanyatane. Ora kuat, nuli tutup. Sing isih kuwagang, nggunakake cara ganti jeneng warung. Utawa menune dodolan. Amreh sing padha tuku kemruyuk maneh kaya kawitane. Jelas, bab rasa wis ora perlu dikondo. Sebab iku kang dadi alasane pokok para pelanggan.
bab rego mestine yo lumrah karo pasarane. Larang sithik yen pelanggan wis mantep ora dadi ngopo. Bumbune krasa rumesep temenan. Segane pulen. Sambel ijo utawa abang. Istilahe bakule. Pedese jian mencit sundul langit. Kanggone Arifin kang ora seneng pedes, ya mung cukup kanggo lames ambu-ambu pedes sak jimpit. Ora wani nyiduk sambel akeh-akeh. Menawa ndeleng blegere warung, yen durung nate ngrasakake, bisa wae ora percaya yen dadi jujukan. Gene ya warung cilik iku ora kamot kanggo andhok wong sekeluarga. Mongko sing antre ing njaba isih akeh. Mula racake sing padha tuku seneng bungkus digawa mulih. Pisan pindho dadi tuman. Sasat ora ana bosene. Nanging sore iki ana sing aneh. Hawane panas semromong ing awak. Biasane dadi sasmita menawa udan bakal tumiba. Nanging iki durung akeh udan. Panase hawa kaya dudu sabaene. Sumuke gawe ora jenak. Azan maghrib saka Masjid Agung wis keprungu lamat-lamat. Sebab masjid iku doe kurang luweh karo tengah kilo saka Jalan Pemuda. Mas, ndak tinggal sik nyang masjid yo. Mengko bar maghriban tak jupuk wis dadi yo. Pesene Arifin marang bakule kang isih ibut manggang pupu papat. Dheweke ngiyani mung kanthi mantuk. Gagian motor di starter ngeblas arah punjere swara adzan. Kira-kira setengah jam candake, Arifin wis tekan warung maneh saperlu njupuk pesenan. Nanging warung sajak sepi. Lawange mengo. Panggangan isih ngemot mawa menganga. Tegese durung tutup. Wong wadon sak umurane Arifin ngungak saka jero. Mestine weruh tekane. Saora-orane krungu mandheke mesin montor. Niki Mas, sekawan to. Dheweke ngenahake. Titis tenan. Kaya wis apal wae marang kabeh sing padha tuku. Atine Arifin krasa bombong. Nembe kaping pira tuku kok wis dihapali. Master nembe maghriban. Wau wekas nek njenengan dugi kapurih langsung ngaturke. Saute. Tiwas jroning ati wis gebacut gedhe rumangsa jebul siji. Nanging atine kepengin ngacungake jempol marang bakule. Senadyan kelarisan kaya ngono, anggone nindakake kewajiban manembah marang Gustine kok ya ora kliwat. Lumrahe kok eman-eman ninggal pelanggan ing wayah-wayah sembahyang. Bareng dijinglengi ing kutha iki wayah maghriban ngene, racake warung-warung lan papan opo wae sepi. Padha tutupan lawang. Senadyan durung mangsane tutup bakulan. Umume padha sirep sawetara kanggo nindakake sembahyang. Ora lidok menawa kabupaten kang kondang manuk lawete duwe slogan Kebumen Beriman. Cekakan saka tembung bersih, indah, aman, dan nyaman. Pinten dadose? Ajak gangsal welasan
dados swidak. Wong boten ngangge sekul. Arifin ngulungake duit. Ayam panggang ditampani. Lakune mantep. Bali nggawa lawuh nyelek kamin kanggo anak bojo ing omah. Playune montor setengah banter. Kegawa rasa seneng bakal madang bareng sak omah. Kanthi lawuh istimewa tenan. Wungkusan ayam panggang ajek cumantel ing montor. Wis ora kepingin jupuk. Apa maneh mbukak lan ngerahapi. Kaya kang dadi pengarep-arepe seprapat jam kawuri. Weteng ngelih, usus melilit banget diampet mbelani kepingin mangan bareng kulawarga. Rasa kuwi saknalika ilang kaya disamber tatit binarung suarane nglawang dibanting saka kamar kang suarane meh padha bledhek. Sapandurat ana nom-noman mlayu sipat kuping kaya maling konangan. Panyawange kami tenggengen cat percaya cat ora. Nom-noman mau ora ditepungi sapa. Nanging lagiane kaya wis lumrah mlebu metu apa lawang omah. Kang gawe gawok playune nubras-nubras. Sinambi benerake kaos kang durung pernah panggonane. Sikil kang kaku kepatri ing jrambah ruang tamu dicoba jangkah nuju penere kamar lawang kang mentas dibanting. Gek yo maling opo. Upamawa kepengin grayak wong nyatane ora deduwen. Simpenan duit opo dene Mas Picis Raja Brana iku barang langka kanggone Arifin. Kok aneh. Iki ana Durjana keblaso opo jarah liyane. Sing ditemoni lumrah-lumrah wae. Kahanan omah lan kamar ora ana sing rusak lan ilang. Nanging ana sesawangan kang banget gawe pucet ilang getihe nalika nyipati Sri. Sisiane kembeng-kembeng loh. Nangis sesenggruan sinambi menakake sandangane kang kucel lan rambute awut-awutan. Mestine ana sing aneh lan nyolowati. Yen ana bondo yuda krana Sriwani nglabrak nom-noman mau, mesti akeh barang-barang kang rusak kepancal utawa sengaja diobrak-abrik. Pikirane blensah ora karu-karuan. Kahanan udan bledhek sakeplasan nanging pating jledor ing jero ati lan pikiran ora ana pungkasane. Tangise kepengin disuntak deres kaya udan dik seminggu kepungkur kang sinartan angin lesus. Nanging ora ana banyune. Kabeh mung ondok-ondok kaya prungkalan watu gedhe mbedhedhek ing tengah gulune. Wes Mas, paten ana aku. Aku sing luput. Aku sing dosa. Kandane Sri karo mingsek-mingsek nuli nubruk ing sikile Arifin. Luwe dleweran krasa teles nalika ngaras padane Arifin. Anggane wis kelangan daya kanggo ngadeg. Ora beda karo Arifin saiki. Wong loro wayah maghrib kami tenggengen ing ruang tamu. Kiwa tengen omah keprungu suarane tonggo teparo podo ngaji. Brengengeng sajak ngelingake pakarti opo kang mestine ditindakake. Kanggone wong iman seneng manembah marang gustine. Sri angloh. Rumongso dibrejeti dosane. Sri sadar dene kang dumadi malah suwalike. Pakartine
ora mujud tata laire menungso. Luweh-luweh dununge wong wadon kang duwe bojo. Kudune cukup leladi marang bojone. Nanging malah rilo dibrejeti kanoman kang jare kanca kantore. Mentas lembur bali mampir ngomahe. Nguntapake katiyasane Andon Tresno ing suwalike prasetyo sesomahan karo Arifin. Garem. Abuh biru ireng ing pulunge atine Arifin krungu pengakuane Sri. Ati rasane wis ora nyawiji. Tidak satu hati. Awake lungkrah. Otot bayu lan balung-balunge kaya dilolosi. Kumleyang. Pindo pupu-pupu ayam kang diwadahi baskom ing warung mau. Atine panas ing tengahe udan tumiba pindo dipanggang ing dhuwur mawa. Jalan pemuda dadi dalane nom-noman kang aeng tumrap Arifin. Nom-noman kang data nemoni rumpil lan pepalang. Banget apale kapan wancine Arifin bali ngantor. Dadi bisa wae bludas-bludus tanpa kudu ngambus-ambus. Tikus sindil bangete jejogetan nalika mangerteni omah asring ing kahanan suwung. Iki dadi tatu selawase urip. Mbuh tekan kapan? Kaya-kaya ora nemu tamba. Groyok Arifin kondo marang wadone. Tegese ora ana kaludangan maneh kanggo buka lawang pangapura. Arifin tega nyekso Sri. Dununge wong luput mestine nembe lali. Nembe suwung. Nanging suwunge suwung kabecikan. Suwung saka wewaler. Kabeh mung ngujo kekarepan. Sri, muga-muga kandhamu tulus. Gusti isih paring pituduh lan pangapura. Aku manungsa lumrah kang durung kuat nampa pacoban lan kanyatan kaya ngene. Ndak simpene tatu iki kanggo pepeling. Keprungu swara pating kraek cetha kucing kerah. Arifin noleh menyang arahe swara kang ngener ing motor. Jebul kucing cacah loro nembe kerah rebutan plastik kresek nggondo ayam panggang. Kresek nuli dicecamah, disuwek-suwek. Arifin mengungun ndeleng polahe si kucing. Atine kebacut kaya kresek. Atine wis suwek-suwek. Mula ngumbarake si kucing nyuwek-nyuwek kresek lan pupu-pupu ayam panggang. Wis ora perlu digetuni. Mbok menawa pancen dadi rejekine kucing. Dioyak kaya ngopo? Tundone ya muspro. Wetenge wis wareg dening kahanan kang mentas dumadi. Diurutno memburi apa semromonge langit wayah magrib mau. Wujud sasmito anane prahara udan banyu komo. Ah, mung Gusti kang maha pirsa.